Sarengan Satria Pandawa atur panglipur kagem sedaya para tamu. Monggo. Lale lalo lale. Yuk. Pong sir pong gelek opong sir pong gelek. Alam mesam goyang guyu sing goyang guyu sing pengantene mantene jalarane dina iki dina sing bersejarah pisan pindhone karawuhan para punden karawuhan para sanakadang ugi pawong memitran wilir genten. Lagi seneng dadi penganten ning aja seneng dadi penganten. Dadi penganten seneng ning aja seneng dadi penganten. Cukup cukup satu kali seumur hidup. Kowe ya kaya kowe besok ya. Amin. Ya iya. Amin. Iya, najan sinden biduan ning ya aja nganti pisan pindho kok. Pisan bae. Hah? Kapan? Kepriwe ya iya. Saja arep yo. Saja arep mundut-mundut.
Pripun? Tamune para priagung luhur. Banyu mili niki Gilir tamune. genten. nggih. Monggo. Sasampunipun Jawa Tasta tapak asma wonten Brandang Seta. Katuran pinarak wonten Sasana Buga menika iring kidul kulon bener mbok. Nggih. Nah, iring kidul kulon monggo wonten maneka warni wujud daharan miwah unjukan. Dirapi kanthi mardikaning penggali sinambi nglaras Satria Pandhawa ingkang mijil saking penunggalan dukuh wana dukuhe penunggalan desane Wanayasa. Wanayasa nggih. Warasan Kebumen. Ayo. Mangkat monggo. Mesa-mesa. Ayo sam Goyang-goyang sajarep mundut-mundut matur nuwun menika Mbak Irma.